tansah rembaka seni tari kuda satria kuda citra kaparingan asma oh ah aku eh ya os Karya sang prajurit muda lelore budaya leluhur kawula mugi tansah rembaka seni tari kuda satria kuda citra kaparingan asma ing kita sang satria tapa netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa ilata ing nyawa kadya prakarana kusumaning bangsa karya sang prajurit muda lelore budaya leluhur kawula mugi tansah rembaka seni tari kuda satria kuda citra kaparingan asma siyaga ing karya sang prajurit muda lelore budaya leluhur kawula mugi tansah rembaka seni tari kuda satria kuda citra kaparingan asma yeah.
Ya, hup, wis. Leren deh. Iya, bapakmu gede. Iya. Nyun kemlaipun ya. Gini go, bapak Ya, bilang apa Yas? Matur nuwun. Terima kasih. Pak, mugi lancar rezekinya. Ayo. Kele pojokan kele. Oh iya, salah sik yo. Padune anak dikaryake. Iya. Wis. Matur nuwun. Cekel dhewe aja kayak bapakmu ya. Ditmu dhewe kan sai wae. Aja kayak bapakmu. Gosangmu sekolah le. Wih, apa iki? Iki ngopo? Kayak pilih iki ya. Gandrung. Oh iya. Lah kok kowe pinter le milih? Iki ibu-ibu ki. Ah, iki ibu-ibu ki piye? Sing Ora legan, sing apa-apa, legan. jarene nek ibu-ibu aman ngono. Heeh, Mbak Ning ki ya oleh. Sapa Mbak Pina ka ya oleh. Evita aja. Ketunggan. Tetep sik dipilih tetep kene. Opa enggak. Pak saya rendong-rendong ki malah. Atiku rasane Iya. tansah elingan. Ku kepingin sedulur wis apa
Rasane piye, Yas? Anteng, duduk anteng nggih, Bude. Apa? Mbok De. Biji yang ora gelem iki lho. Iya sih. Iya, iya. Ya, Bapak nih. Wayahe. Tunjukkan pesenamu, Bu. Ayo, Bu. Kayak ini, sik kon maju ibumu nih. Ibumu sik dikon maju. Ayolah. Nglegani iki lho. Bapaknya siji, anakmu loro. Ngono lho. Piye mani ora? Ayolah. Ayo dikancani bune. Wangi sapi sonyo ruri wawayangmu tansah mrupeda ing netra paras bulanmu Yas, bapakmu nek ngono kuwi piye? Heeh. Ibu melu ra ibu? iki? Ibumu melu. Ibu melu ra iki? Ora. Oh, ngono kuwi. Iya, buat gawe nah ya. Piye, Mas?
ayo bu, ngantuk bu. Iya. Yo. Ya, keplaipan ya. Saiki Yo, Budia Budia, Bu Budia, Ulfa, ayo. ayo. Budia. Wanira. Iki Manira mas. Iki pengen.
Yo, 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 yo. Yo ya, yo ya. 됐어요. Iya, iya, iya. Ayo, Sam. Ji Mbak Linda, Dalah. niki saya sore saya gayen saya akeh penontonnya iki. Tidak terasa iki. Tidak terasa. Cuma biuk kabeh ya karang kan jane no barangane barang tapi kok ya dorene kabeh. Bot-boten delok Satria Kuda Cintra iki malah. Ada atas teko Wonorejo, Sariaja ngabek Sleman. Ya iki babak 3. Babak 3 kanca-kanca LC. Ya di Cintra ada Mbak Miun. Ya. Sik endi to? Iki lho, Ulfa Bihun. Heeh.
Satrio Kuda Jingkrak. Nggih. Tombo ati iku ana limang perkara, kaping pisan maca Quran lan mangane. Kaping pitu salat wengi lakonono. Kaping telu wong salat kumpulono. Kaping papat kudu mantan ingkang luwe, kaping lima pikir mati ingkang suwe. Ning sisih kidul tansah sapa kumpul ana sakara kang nyata gedhe ombake. Kreta bencana dadi titihane pasuryan dewa ora ana andike. Roro kita Kanjeng Ratu ing kraton Segara kita. Roro kita ayo yo yo korban persatuan. Ayo Un. Haya yo. Evita aman? Oke. Mbak Bina aman? Oke. Ain aman? Oke. Pepen masih aman? Ora. Masih sehat? Ora. Iya. Yo. Yayat, saya. Bororo.
Surat-surat. Haya.
On